Nah karena ayat kursi itu tentang Allah dan memuji Allah, Nabi nak muji ayat kursi sundul langit. Belum ada ayat sing adzam kaya ayat kursi. Ayat itu dokumentasinya itu langsung di bawah aras dan saya ngambil sendiri. Mulanya Nabi ku begitu bangga dengan ayat apa? Kursi. Terus kowe rapati roh hadis. Siapa alam mergo ana tahlil. Alhamdulillah sementing kasil apal. Saya ulang lagi ya. Allah itu menciptakan kursi, menciptakan langit, menciptakan apa saja. Tapi harus kamu katakan, Allah nggak butuh. Jadi ra perlu kowe bayangno, wah wong ora nggo kursi piye, ngawur cangkemmu neraka. Makanya kitab Ikhya ketika bab akidah, ning Ikhya itu juz 1 itu ada bab babu qawaidil aqaid. Kitab qawaidil aqaid. Itu ada. Kalimatnya ngene kula hafal. Balil arsyu wal kursi wal kolam wal mahmuluna bi qudrati. Jadi ceritanya dibalik. Aras itu konsistensinya, eksistensinya bergantung kudrat Allah. Kursi eksistensinya juga bergantung Allah. Ojo mbok wali Allah butuh kursi. Malah mulai kecil kita diajari qiyamuhu binafsi. Allah itu berdiri sendiri. Sehingga nanti kalau ada cerita oh kursinya Allah itu wasi'a kursihus samawati wal ard. Cerita itu gak penting. Gak penting ra ono hubungane ambek iku kebutuhane Allah. Justru ana makhluk sebesar iku nunjukno kudrahe Allah. Ora ono hubungane iku kebutuhane Allah. Kabalena ya. Ketika ana cerita kursi, iku ora ono hubungane ambek kebutuhane Allah. Tapi mau nunjukno kudrahe Allah. Dong ya. Sekali kowe ra ngene iki neraka. Mergo nyifati Allah salah, saya jazihim wasfa. Termasuk kena apa wong Yahudi ku cara Quran kok mlebu neraka. Wong Yahudi ku mikir Allah ku kaya awake dhewe. Allah nggawe langit itu dimulai gawe langit bumi lho maksudnya. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Apa? Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Dan itu yang resmi visitati ayam 6 hari. Hitung neman bucak ngitung koyong ngitung duwe. Hitung. Ahad sih ahad. Sing Jawa tuh bucak. Ngat wah. Wong Jawa nek ahad koyo ngat. Nen. Selasa. Nah, Jumat yamin iki wis bar kabeh. Mulane donga mustajab ku akhir Jumat. Engko donga jam iki urung pati akhir iki, urung pati mandi nah ya menengko. Kan berarti 6 hari. Lah wong Yahudi ku klirune, bareng Allah dina Setu iku tetep dina, jare Allah iku jeda. Sabtu iku maknane Allah istirahat mergo kesel bar gawe langit bumi. Lha iki tenan bocah kandanane kok angel lho. Allah terus duka. Saking dukane Allah ngendikan aku gawe langit bumi iku visitati ayam. Tapi wama masana milluhub apa? Wama masana milluhub. Wama masalan orang gepok nak ingsun Allah apa milluhubin keselen apa wae. Dan Kanjeng Nabi karena tersiksa ambek komentari Yahudi tentang Allah fasfir ala ma yaqulun wasabbi bihamdi rabbik. Nah, artinya apa? Gara-gara cara pandang yang salah ini Allah murka. Wong nyifati Allah kok kesel. Lah ya berarti salah nyifati Allah. Dan kesel Allah diwujudno mereka anak Setu iku ora kerja. Mergo ngurmati hari Sabat. Mulane kula suwun nek jenengan dukun lah Setu praktek. Ben ora terpapar. Orang anak wong Islam ora nganti neraka. Rungokno tenan iki. Akhirnya hebatnya Allah, mulane rungokno to omonganku iki. Wes aku ora rapati kiai lah, tapi kula wong alim. Nak kowe kadang kiai tapi rapati ngalim. Orang ngenyek iki biasa wae, ora usah jaim biasa wae. Wong kula ya biasa wae. Ketika Allah cerita langit bumi aras, terusannya apa? Wala yauduhu khifdhuhuma. Wala yaudulan ora ngeselno. Apa? Ora ngeselno. Hu ing Allah apa khifdhuhuma jaga langit bumi. Lah nyifati Allah ngene iku perlawanan terhadap cara pandang orang Yahudi. Makanya Allah ngancam saya jazihim wasfahum. Saya jazihim wasfahum. Allah akan marah ketika Anda nyifati Allah itu salah.
Mulane zaman kita cilik, pokoknya sing penting akidahnya bener, apa sing penting? Ya, kemudian terus diwarai wujud, kidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsi. Dong ya. Kudu diapalno, dadi kan ketemu Allah keren. Jajal ke nyifati Allah iku piye? Nyifati aku piye? Wujud, kidam, baqa, mukhalafah. Daripada lha terus kan nyifati model Yahudi. Mulane ngaji to ben dadi ahli swarga, ben rodok pantes mlebu swarga pantes. Terus ben pas ning apa? Mahsyar. Cek jong sifati aku. Sing mari kula kere. Wah, ngawur iku jenenge gak ngelem pangeran. Nek tak kaya jong kowe nyifati aku. Sing ndadekno kula kere tapi bahagia. Lah kenapa jong? Mergo mun suwi Gusti. Nganti boten ngerti nak kere apa? Nganti boten ngerti nak kere. Oh pinter jong pinter. Ya eling-eling ya, ayat yang paling saya khawatir kalau kita salah ya tadi saya jizihim wasfa. Mergo Allah iku mangkel tenan ketika wong Yahudi darani dina setu Allah capek. Mulane setu ora ono aktivitas. Terus Allah ngendikan wa ma masana milluhu. Ya bener ra gawe langit bumi 6 dina, tapi hari ke-7 bukan berarti aku kesel. Mulane terus kita nyifati Allah keren. Allah itu siapa? Zat sing gawe langit bumi. La ta'khuduhu sinatu wa ya ora ana ngantuk, ora ana turu. Keren apa? Keren. Kowe aja kaya Nabi Musa. Nabi Muhammad itu nabi paling pinter, top kaya Nabi Muhammad. Nabi Musa iku iso takok ngene mbek pengiran. Kowe ora roh, ora tau sinau tenanan ora roh. Nek ora diwarai ora roh. Nabi Musa iku takok mbek pengiran. Takoke ya api. Biasane ya wis pinter. Tapi saingannya juga Nabi Muhammad, saya kalah pinter dene. Hanya Nabi buatan janggal belas. Ayat itu Nabi gak janggal, tapi Nabi Musa janggal. Kenapa harus ada penjelasan tidak ngantuk? Wong saya tahu kalau jenengan gak pernah ngantuk. Kan sinatun maknanya ngantuk. Nak naumun iku turu. Ayo tak latih bahasa Arab roksun sirah itu. Isi eling roksun sirah sama prikon. Sarun. Apa utuh dah? Apa ya bapak? Apa? Sinon. Dia dah orang utuh dah, utuh. Jenengan sepuro Gusti wong bingung-bingung. Nabi untuk penjelasan itu gak janggal. Mergo banget pinter. Nabi Muhammad Mas. Nabi Musa janggal. Saya tahu Gusti kalau jenengan tidak ngantuk. Sinah itu maknanya. Tapi kenapa harus ada penjelasan gak ngantuk? Jenengan pasti tidak pernah ngantuk. Nak turu karuan pangeran ra mungkin tuh. Mek pangeran itu kan nyekeli kaca tipis. Nabi Musa bengi iku. Sa takok ae terus dikai kaca tipis. Cekeli aja sampai pecah. Bareng setengah loro isuk seliut tuwer. Ora turu kok seliut ngantuk tuwer. Terus nak pangeran wes kejawab, "Ampun Gusti. Ngantuk sithik wae kaca pecah. Lah nak jenengan ngantuk sithik langit bumi itu." Lah sing jaga langit bumi kan Allah, nak ngantuk seliut tak. Wong bis ngantuk seliut wae iso was taqabbalallahu malah sing jaga langit bumi. Ngantuk. Nabi Musa manduk-manduk. Logis penjelasan. La ta'khuduhu. Nah karena ayat kursi itu tentang Allah dan memuji Allah, Nabi nak muji ayat kursi sundul langit. Belum ada ayat sing adzam kaya ayat kursi. Ayat itu dokumentasinya itu langsung di bawah aras. Dan saya ngambil sendiri. Makanya Nabi ku begitu bangga dengan ayat apa? Kursi. Terus kowe rapati roh hadis. Siapa lem mergo ana tahlil. Alhamdulillah sementing kasil apal. Ya ora amplop barang. Amplop Pak sing kiai netok to ya sing teko-teko berkat ya. Ya pokoke padha entuke lah. Lha jenenge fit dunya hasanah, akhirati hasanah. Ya la ta'khudhu sinatu. Lah sing kaya kula sebagai wong sing iso ngaji haru tenan. Nek maca ayat iku haru. Kula niku jarang tahajud, tapi sekali tahajud sing mesti kula waca ayat kursi. Keren, napa cara kula keren. Dia pangeran sing la ta'khudhu sinatu walana. Ketika cerita langit bumi ditutup wala yauduhu khifdhuhuma. Dan Allah tidak pernah capek ngelola langit bumi. Itu perlawanan terhadap cara pandang orang Yahudi. Lan kula anggere ngantuk pe turu mesti ndonga kula sederhana. Ampun Gusti wong kula kawula ya kesel barang turu. Sing ora oleh turu ora jenengan. Iku donga keramat iku.
Tapi aku ae sing lakoni ki aja ngono. Kowe nek kowe kan KW no. Aku kan asli no. Ya mulane kula suwun nyifati Allah sing tenanan nggih merga lahul kamalat mulane walillahil asmaul husna. Dadi aja sampai koyo tragedi ini tiyang Yahudi. Dadi Imam Bukhari gadah bab babu qauli ta'ala saya jazihim wasfahum. Terus beliau cerita betapa bahayanya ketika cara pandang kita salah tentang Allah. Terus akhirnya barokah Imam Bukhari, imam-imam dulu kiai Jawa terus gawe akidah ahli sunnah napa wal jamaah. Ya malah wujud kidam baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat irada. Nah terus no khayan mak basor alam qadiron aliman. Kalimah alhamdulillah jadi apa? Berarti wis paute bar iki. Wes sakjane aku cara ngetes dhewean ra mesti iso lho. Iki mau kan bareng-bareng dadi sing lali kaya ana sing eling. Anak dhewean tetep mriyang. Dijajal ora usah. Ora dhewean riskan. Kan gak ana penopang ya apa? Melenceng kodine aliwan. Ana sing bolak-balik. Loh kok kembali? Mergo kan pertama kan masdar, guri-guri kan isim fa'il. Bareng balik nah loh. Itu gale wong Papua aja deh. Bisa zaman Pak Harto kan ono penyuluhan Pancasila ning Papua. Saking semangate wong Papua maca Pancasila, satu Pancasila. Dua ketuhanan. Bareng terakhir 6. Kenapa Pancasila jadi 6? Pas satu Pancasila. Bareng terakhir. Loh, kenapa Pancasila jadi 6? Terus dilingno, bacanya satu dari ketuhanan, Pancasila udah usah. Oh, ya. Sing cerita kula niku mantan PNS zaman Pak Harto. Kon penyuluhan teng Papua. Dadi sing nyeritani kula niku aktore. Bareng takoki, bagaimana hubungan Pancasila dan UUD 45? Hubungannya baik-baik saja. Aduh seneng kok ngene. Lugune. Nah kula sing nate roh teng TV. Di TV itu ada Sigi tentang NTT, Papua, beberapa daerah yang masih belum sangat ngerti apa Indonesia. Ditakoki SD kan nyarek gendera. Ditakoki sesuatu. Itu bendera siapa? Milik SD, Pak. Maksudnya kan milik Indonesia. Dia jawabnya milik sekolahan, Pak. Padahal kepinginnya pembina Pancasila kan dijawab milik Indonesia. Enteng ya, milik SD, Pak. Jadi aduh. Walas. Ya kok sing ngaji ning ngarepku. Ya clear ya, dari kalau suwon nyifati Allah yang dari ulama-ulama itu mendesak untuk kita selalu benar. Mergo Allah niku ngancam saya jazihim musfar. Ya misalnya ini contoh ringan ya. Ini analogi saja contoh ringan. Kowe de dhuwit 1 juta. Anakem njaluk dhuwit 100.000. Karena potensinya dipakai nakal atau untuk hal yang tidak positif kamu larang. Dan melarang kamu tentu karena sayang, tidak ingin anak kamu tasarruf secara salah dan membahayakan. Bariku anak nyifati kowe bapakmu wedit, pecirit. Gak kira-kira kayak mangkel ndak? Mangkel kan? Padahal ndak ada fisik Anda yang ditabok, disakiti, tapi cara nyifati menghina. Ya kira-kira itulah kalau kita nyifati Allah salah itu kira-kira kayak gitu. Kita ndak ngasih karena sayang malah disifati medit. Kan mangkel kan? Paham ya? Kayak misalnya kayak guru Madin. Kan gajinya piro? 150. Piro man? Sing wah guru Madin. Piro nek desa 150. 150 itu padahal itu penguasa Muria wae. Gak sing Madin nek desa-desa piro? 150 itu wake sing 50 ijek wake usah akeh. 100 ana. 80.000 apa $80? 80.000 sing mulang seminggu 2 kali. Subhanallah. Ya dhuwur dadine ngene iki raine ngono. Rai-rai 80.000 ya ngene iki. Pira gitu. Pira. Sing sudah sing full seminggu piro? Nah misalnya gini ya.
Kayak Salman kan ikhlas, Mak Hamdani ikhlas. Gak mulang ku merkarane iku kok nyapu bojone misalnya. Kowe nek ora nyapu tak usir misalnya. Barang wis ra mulang, sik rungono tenan, gak mulang. Terus pengurus madrasah Madin, oh gak mulang, jan kiai matre gaji gara-gara gajine suwidik ora gelem mulang. Betapa mangkelnya kita. Wis ikhlas puluhan tahun, gak teko pisan mergo dikongkon nyapu bojone. Terus divonis ora ikhlas. Mangkel gak? Nah, kira-kira kayak itu ketika kita nyifati Allah salah. Makanya jogeman nyifati Allah salah. Termasuk nanti kita dihisab ketika nyifati Allah itu salah. Ayatnya was saya jazihim wasfahu. Saya jazihim wasfahu. Bakal males sapa Allah him ing wong akeh wasfahu ing cara nyifati Allah, cara nyifatine mereka ning Allah Subhanahu wa taala. Ya misalnya kiaimu rodok meriang jenenge diamu ibojo terus ramulang. Bareng ramulang jari santri dasar kiai pemalas. Wah, yo mangkel tenan. Wah, ngaji dora bayar nyifati kiai ini apa? Kon mumpuangkel wah. Kok do guyu potongane kok do pelaku kabeh iki piye yo. Ya clear ya. Tak terusno.